sapa kang dadi aranmu? Takon marang aku. Luwih dhisik sapa kang dadi aranmu? Wah! Keparat kurang tata kowe. Kowe urung nyauri pitakonku. Lah kok malah nakoni karo aku. Anake sapa kowe? Putune sapa? Aku putune Nonot. Wah! Iki ta putune Nonot. Wah. Sapa jenengmu? Jenengku Setyaki. Wah. Setyaki apa Bumi? Ya Setyaki ya Bumi. Jenengmu dobel. Ya ora apa-apa. Ayo, gelem minggat apa ora? Papan iki arep tak gawe karo lewat radio balaku. Mula kowe sumingkira. Yen sing lewat wong siji munggahe wong lima tawe dalan. Nanging kowe yo bolos 100 muncul dasare nggo gaman kabeh sudono rasane atiku. Mula kowe bali yo. Bacut bali. Bacut bali. Bacut. Kono bacut siramu tingamen. Ketlangen kalangguan aglar pandamoncar tinon lir kakonang kupingku ora krungu apa sing mbok ucapake mau balen ana neh ning anding kupingku ayo kena bacut sirahmu tinggal mren wah iki kon kan menit. Parat kowe. Dikon bali ora gelem marah nantang karo aku. Wani karo aku. Sinta wedanamu. Leno, angin kamu tebak, katamu kene margane memajurin. Arep ngoproke bahan dadak jeblok. Wah,